Ing dinten menika kita badhe gladen kompetensi dasar 3.4 dan 4.4. Nggih menika menelaah struktur dan Welcome to the Math Javanese channel yang akan menemanimu belajar matematika dan bahasa Jawa dari rumah. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare ingkang solih lan solihah, kados pundi pawartosipun mugia pinaringan kasarasan salawase. Saderenge kita sinau basa Jawi, monggo kita sareng-sareng maos donga badhe sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Ing dinten menika kita badhe gladen kompetensi dasar 3.4 dan 4.4. Nggih menika menelaah struktur dan kebahasaan cerita pahlawan, pengumuman, woro-woro, dan iklan pariworo, menyajikan data dalam bentuk cerita pahlawan, pengumuman, utawi woro-woro, dan iklan utawi pariworo. Napa sih niku cerita pahlawan, woro-woro, lan pariworo? Cerita pahlawan. Pahlawan iku wong sing menehi lelabuhan kang gedhe kanggo bangsa lan negara. Tujuane awake dhewe ngrungokake cerita pahlawan supaya awake dhewe bisa metik piwulang becik kanggo tulada. Kangge tulodo cerita pahlawan wonten ing buku kawruh basa Jawa kelas 7, nggih menika biografine Ki Hajar Dewantara, wonten ing kaca 14 ngantos 15, Jenderal Sudirman, wonten ing kaca 48 ngantos 49. Lajeng napa niku woro-woro? Woro-woro niku paring kabar utawa warta marang wong liya. Tujuane nopo? Supaya wong liya pada ngerteni babagan sing dikabarake. Tuladane woro-woro wonten ing kaca 26, nggih menika woro-woro saking SMP IT Nur Hidayat Surakarta. Lajeng iklan utawa pariworo. Pariworo iku miturut Kamus Basa Jawa Bawah Sastra Jawa yaiku pitutur. Mula saka iku, pariworo iku isine bisa iklan, uga bisa pitutur. Iklan tegese tawa utawa nawakake barang, produk, jasa, lan liya-liyane marang masyarakat. Iklan digawe kanthi teliti supaya sapa wae sing weruh dadi kepengin lan nuku barang mau. Tulodo iklan wonten ing kaca 41, nggih menika iklan propolis. Monggo lare-lare maos tulodo ingkang sampun Ibu sebataken mau nggih. Nggih menika wonten biografine Ki Hajar Dewantara, wonten Jenderal Sudirman. Kangge woro-woro wonten woro-woro saking SMP IT Nur Hidayat Surakarta. Kangge iklan wonten iklan propolis. Nah, supados kita saged gawe cerita pahlawan, gawe woro-woro lan gawe iklan, Ibu badhe maringi kawruh nggih utawa pengetahuan nggih. Nah, niki wonten ayahane tembung. Niku wonten ing kaca 3, monggo sami dipirsani sareng-sareng. Tembung lingga wonten ing kaca 1, tembung andahan wonten ing kaca 6 lan kaca 18. Kaca 18. Kaping pisan, ayahane tembung. Napa sih niku ayahane tembung? Ayahane tembung uga diarani lungguhing tembung. Ing basa Indonesia diarani jabatan kalimat. Menawi mungkin lare-lare badhe damel kalimat ing cerita pahlawan, ing woro-woro lan ing iklan niku kedah ngertos jabatan kalimat nggih. Ngundal ukara manut ayahing tembung tegese goleki perangane ukara sing diarani wonten jejer, waseso, lesan utawa keterangan lan keterangan nggih. Kayata ing ngisor iki. Kaping pisan. Dados menawi badhe damel ukara kita kedah ngerteni jejere pundi, wasesone pundi,
Wonten lesane boten, wonten keterangane boten, nggih. Sakabeh pisan, jejer. Jejer ya iku perangane ukara kang nindakake pegawean. Nggih. Tuladha badhe ngabarake utawa badhe iklan nggih, iklan roti bolu. Lajeng tulisan Rohyani nggawe roti bolu. Nah, Rohyani niku diarani jejer nggih. Rohyani nggawe roti bolu. Lajeng badhe damel pitutur. Rudi sinau basa Jawa ana kamar. Nah, Rudi niku dipun arani jejer nggih. Kaping kalih nggih menika waseso. Waseso yaiku perangane ukara kang mratelakake jenising pagawean utawa sing ditindakake jejer. Njelasaken napa sing ditindakake teng jejer. Tuladha simbah dhahar gadhok-gadhok. Dhahar niku pagaweane jejer nggih. Simbah bapak ngunjuk, bapak dipun arani jejer. Lah ngunjuk niku dipun arani waseso. Lajeng lesan yaiku perangane ukara kang dadi pelengkap. Wau kan wonten jejer, wonten waseso. Lah dipun lengkapi. Bandi nututi layangan. Lah bandi niku jejer, nututi niku waseso. Nututi nopo? Dilengkapi, dijangkepi. Nggih niku nututi layangan. Dados bandi nututi layangan. Lajeng wedhuse mangan suket. Wedhuse niku jejer, mangan niku waseso. Mangan nopo? Dilengkapi, dijangkepi. Nggih niku mangan suket. Dados urutane nggih menika jejer, waseso, lesan. Menawi kita badhe nambahi katerangan teng wiwitan napa teng pungkasan. Katerangan niku napa? Katerangan yaiku perangane ukara kang menehi katerangan marang jejer, waseso lan lesan. Warna-warnaning katerangan. Dados katerangan iku wonten napa mawon? Kaping pisan, wonten katerangan titi mangsa utawa wektu utawa wayah. Dados menawi teng mriki wonten Mas Dadang niku dados jejer, lunga dados waseso. Kapan lungane? Esuk, tadi pagi gitu. Dados saged teng wiwitan apa teng pungkasan nggih saged. Terus kaping pindho, minggu ngarep aku arep sowan simbah. Nah niki aku jejer. Sowan niku waseso, simbah lesan, minggu ngarep niku katerangan titi mangsa. Kaping pindho, katerangan panggonan. Riyadi gawe bata aneng latar. Riyadi niku jejer, gawe niku waseso, bata niku lesan. Riyadi gawe bata ning endi? Aneng latar. Wonten katerangan panggonan utawa papan. Deni nggarap PR basa Jawa ana ing kamar. Deni jejer nggarap waseso, PR basa Jawa lesan. Deni nggarap PR basa Jawa ning endi? Ana ing kamar. Lajeng katerangan kaanan utawa keadaan. Terus menawi niki dina iki hawane panas banget. Nah niki katerangan kaanan. Panas banget, adem jekut. Terus keterangan sebab utawa lantaran. Tuladha, Leni ora mlebu sekolah amarga lara weteng. Nah niki keterangan amarga kenging napa ora mlebu amarga lara weteng. Terus aku ora melu piknik amarga ora duwe sangu. Aku niku jejer, ora melu piknik niku waseso. Kenging napa amarga ora duwe sangu. Lajeng wonten katerangan akibat. Akibat menawi jejer niku nglakoni waseso. Noni ora tau sinau. Noni niku jejer, ora tau sinau niku waseso. Akibate nopo? Mulane bijine elek. Kembang kuwi ora tau disiram. Kembang kuwi niku jejer, ora tau disiram iku waseso. Akibate nopo? Mulane godhonge alum. Terus katerangan kekarepan.
karepan. Kamare dak sapu. Dados kamare niku jejer, dak sapu niku wasesa. Supados napa? Supaya resik. Sepedane dak dandani. Sepedane itu jejer, dak dandani niku wasesa supaya bisa dienggo maneh. Terus wonten katerangan piranti utawi alat nggih. Bapak bedol pohon nganggo linggis. Nah, bapak jejer, bedol wasesa, pohon lesan. Bapak bedol pohon kanggo napa? Nganggo linggis. Adik gambar, jejer, wasesa, kanggo napa? Nganggo pulas. Katerangan jumlah utawa cacah. Duit sanguku isi 1000. Ibu tumbas brambang, ibu jejer, tumbas wasesa, brambang lesan. Pinten jumlahe sekilo? Sampun paham nggih napa niku ayahane tembung. Lajeng tembung lingga. Tembung lingga utawa kata asal, kata dasar yaiku tembung kang isi wutuh lan durung rinaketan imbuhan apa-apa. Ana uga kang ngarani yen tembung lingga iku tembung kang isih asli jalaran durung kawuwuhan apa-apa. Tuladha, pacul, boten enten imbuhane. Tulis nggih tulis. Dereng enten imbuhane. Lah niku tulis, sapu, cuwi, dolan lan sapanunggalipun niku diarani tembung lingga, kata dasar, dereng wonten imbuhane. Lajeng kosok baline tembung lingga nggih niku tembung andahan. Tembung andahan ing basa Indonesia sinebut kata jadian, yaiku tembung kang wis owah saka linggane amarga kawuwuhi imbuhan. Imbuhan utawa afiks basa Jawa wujude ana papat. Napa niku? Kaping pisan. Niku ater-ater. Ater-ater iku imbuhan ana ngarep tembung. Ater-ater lumrahe sinebut awalan utawa prefiks. Ater-ater ana werna 3. Napa niku? Ater-ater anuswara. Wonten m, n, eng, eng. Macul diwenehi m dados macul. Tutuk diimbuhi n dados nutuk. Kolak menawi ditambahi eng dados ngolak. Sambel ditambahi en nyambel. Lajeng wau wonten ater-ater anuswara. Keniki ater-ater tripluso. Tri niku 3 dados dak kodi. Lah niki nunjukaken sinten ingkang lakoni nggih. Dak niku biasane kula. Dak parani, berarti kula marani. Kok jupuk, berarti sampean kowe njupuk. Terus dipacul, tiyang sanes nggih. Ater-ater liyane nggih wonten sa, papika, kema, saoma. Niku tegese satu rumah. Panulis niku tegese penulis nggih. Pitutur, kumawani. Nah, wau kan wonten imbuhan niku wonten sekawan, wonten ater-ater utawa prefiks. Kaping kalih nggih niku seselan utawa sisipan, infiks, yaiku imbuhan ana ing tengah tembung. Seselan ing basa Jawa ana 4. Wonten in, R lan L. Iki tuladha kangge laku disisipi lumaku, sapu disisipi in dados sinapu, gandul ditambahi R dados gerandul iku bergelantungan. Titik WL teliti. Nah, kaping 3 panambang. Panambang utawa akhiran yaiku imbuhan ana ing mburi tembung. Jiwit, jiwite, gelem, gelemo, pacul, pacule, criyos, criyosipun, jawil, jawilen. Pungkasan nggih menika imbuhan bebarengan. Dados
Wonten ater-atere, wonten panambange. Tuladha niki wonten tembung lingga disik, kadisikan, kedahuluan, cilik, kecil, diimbuhin ko lan en, dados keciliken, kekecilan ya. Wulang, diimbuhin pam lan an, pamulangan. Jiwit ditambahi en lan i, jiwiti. Jupuk ya, wonten imbuhan en lan akan jupukake. Sawise lare-lare sampun ngertos ayahane tembung lingga, tembung andahan, monggo wau nggih wonten cerita pahlawan, wonten woro-woro lan wonten iklan. Monggo diwaca. Sawise lare-lare ingkang sholih lan sholihah sinau cerita pahlawan, woro-woro lan pariwara, mugia dados tiyang ingkang remen nyebarake warta ingkang leres sanes hoax nggih. Menawi mungkin kita dados pedagang, kedahe boten namung goleki laba, nanging ugi nyebarake pitutur. Kayata ing terjemahan Quran surat Al-Ashr. Demi masa, sesungguhnya manusia berada dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebenaran dan saling menasehati untuk kebenaran dan saling menasehati untuk kesabaran. Semanten riyin nggih sinau basa Jawinipun. Mugia manfaat, tetep semangat sinau lare-lare. Menawi wonten pitakon, monggo ditulis riyin teng buku nggih. Ngenjang ditakokaken teng grup WhatsApp. Pungkasan sinau basa Jawi monggo kita maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sampun mirsani lan mirengaken video menika. Nyuwun pangapunten amargi kirangipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.